Walah, ini ki biaya. Rundingan karo Bapak. Pak, Bapak. Saman rene, Pak. Diluke Pak kajak omong-omongan, Pak. Rada penting, ya penting ya rada. Kene, sama nggo kajak omong-omongan. Dilu masalah anakmu wedok iki, Pak. Apa? Ih, masa bodoh awam lah, Mak. Ngene lho, Pak. Si Eva iki kan ya gondang gandeng Fadil ya. Kuwi iki lho ora tau pamit, metu ora tau pamit. Kek disawang tangga kiwa tengen cake kan ya isin to, cake ora pantes to ya. Umpama iki umpamane di celuk Badil kon rene mari ngono cah loro ki pomo dijodhokne ngono piye pisan karuane. Lah darimbangane di sawang wong ngalor ngidul ngetan ngulon ge ora pamit ngono dintepne pisan dianu pisan timbangane latlit-latlit ora karuan ngono bocah. Ya njajal truke ya Eva. Eva nduk rene nduk jajal di rene nduk. Omong-omongan nduk make nduk. Ini apa ke Mak? Ene tunggu kene. Emang tak omong, mak emang rundingan karo bapak ya. Saiki Badil celuken rene. Tak jake omong-omongan bek kon rene bocah ya. Iya, tak telepone. Omong celuk make penting. Halo. Diceluk mae kon moro ning omah, penting, Mas. Diceluk mae kon moro ning omah penting. Mesti disempret wae paling. Ora wis tok penting iki rene yo sing kon mae. Yo. Yo. Oke, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes Mak, wonge arep rene. Heeh, dinteni sik ya. Iki make arep omong-omongan karo si Badil. Engko ya rungokno piye si Badil. Heeh, dinteni sik Diluk. Gen moro bocahe. Mak iki jiblok tenan. Rasane yo kowe kuwi sing jiblok iki sampe nguwat. Ngeluh ndase mak iki sampean rasane. Sopi man. Wis ditisneni iki paling. Rasaku yo ora enak kok ning dalan wong. Aku mulai kok ndredeg ah. Mulai ra gentle tapi. Bismillah. Apa ya aku? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Ono le nara. Nggih. Maksudnya Bu, ten apa? Alah yo kok kon dolan, iki nyapa lho. Lah nggih. yo dolan. Wong yo teplok tak damrat ya pirang-pirang dina ora njebus ya tak kon ngebel Evan ya kok suwi met Pak. Ngono lho. Nggih repot. Nggih wae. Nyapa nyitak boto ya? Mboten. Anu. Film. Repot film ya. Ngono. Fa gek no ngombe. Badhe sik kono lho.
Nah, kono. Kek nang ngombe kono dhisik. Dayoh ya dicepaki ngombe barang ngono. Nggih. Nganggur, Bu. Jaya. Nganggur. Nggih. Wis tas makan, tas nyapo kono, nyetrika, nyapu wis penggaweane. Ben rehat saniki. Heeh. Emang kok ngendi ki, Mang? Saking griya. Oh, ngono dibel ning omah berarti. Nggih. Kamu mau ngentos Ibu? Ya rada sawentara lah. Ning kono mang ning anu lho, roti Jawa jupuken pisan ngono lho, nggih. Ndatok ngono. Lah, Ana, Ono. Lha panganane wong desa ya wis ngene iki. Ngono. napa niki, Bu? Wis panganane wong desa enake ya ngene iki. Ya, dipan. Kula cobi, Bu nggih. Heeh, dijajal sik kono. Ya jendredeg ngono ta. Kaya ngogel lho jupuk ngono ae. Lah, nggak Dilek tak tahu-tahu seneni nih. neh ngono ya. Napa niki, Bu? Ya. Yes, ngonoan kuwi mbok. Roti Jawa niki, Bu? Roti Jawa jenenge sukun. Sukun. Heeh. Uduk sikil suku lho ya. Nggih, sukun. Sukun. Lho, kok diomongi mae lho kok iso guyu. Lah, Apa nggih. pamore nek panganan Jawa? Enten. Oke, ndang dientekne dipangan ya, ditiliki. Monggo, Pak, jenengan dan nggih, Pak. Monggo, Bu. Iya wis mae wis nang mburi wis akeh kono. Nggih. Heeh. Ngene lho, Dil ya. Nggih. Iki mangke mae karo pake kan rundingan. Rungono ya. Yo masalahmu karo si Epa kuwi ya. Nggih. Mari ngono. Duwe pendapat iki mang. Wong nyawang kowe karo Epa lho mek blunas-blunus, luntrang-luntrung. Ha ta? Nggih. Nah, dadi wong tuwek ki kok ora penak disawang tangga kiwa tengen timbangane dadi crita. Dadi omongan wong. Iki mang lek kurundingan karo bapak. Iki mang sir kowe tak celuki nyapa? Arepe tak entepne pisan ngono sirku ki. Lah timbangane blunas-blunas sawang wong ora anu isin dhewe dadi wong tuwek timbangane ngono anggur karuan anake dadekne pisan timbang sawang wong. Pripun, Bu niku? Maksud Tegese. tegese kowe dientepne kuwi ya. Sirku ki awakmu ya wis tak kon rabi pisan timbangane klik-klik ngono. Rapi. Mas. Lah awakmu lho wis tak kon golek penggawean panggah ngono ae mek latlit mandaan. Prangur tak kon kerabi pisan mbuh piye caramu lho. Lho, Rapi, Bu. lha piye mong awakmu diomongi ya angel ge make lho disawang ki weteng dadi crita ngalor ngidul ngetan ngulon sampe tempuk dukono dukene. Lonjok anu ren, Bu nggih. Ya. Ya aja kemlikik ngono to lek make omong dirungokne tenan. Iya tinggal awakmu. Langsung lah make omong ngono. Nggih. Mangkakno. Sakit lho, Bu. Biyen. Nggih. Saurung biyen kan dituturi make. Saiki tak entep pisan awakmu. Piye? Yo. Kudune awakmu ki timbangane nggawani ngalor ngidul ngetan kuwi sawang wong. Ya toh? Nggih. Tak entepne pisan. Ketawise kok. Lah punten lho, Bu. Lah kok malah mlinus ngono? Dereng siap ketawise Wah. putasian, Bu. Lah pripun? Nggih tasik. Penggawean nggih tasik serabutan tetepan. Lah awakmu ki lho wis ora serabutan. Heeh ta? Nggih. Wis tak omongi ngen biyen. Heeh ta kepembiyen-biyen wis tak omongi kon kakon golek penggawean sik. Pacaran aja dipikir sik. Mak biyen kan wis tak omong saurunge kae.
Aja mikir pacarin kosek, kowe iso lek jodohmu Eva iki pengane kowe. Sok nggih ngopeni Eva lek jodohmu. Tapi awakmu penggala telit-telit mandak make renek metu ora pamit. Make anu ora pamit. Eva yo ngono. Manu yo ngono. Tau pamit kowe ngejak Eva. Pamit make tau. Semoyan semayanan kaya Mboten nate. nah, semayanan terus urung ta? Mangkakno kuwi timbangane semoyan semayanan. Mara ning omahe saiki tak entek pisan, tak kon rabi pisan. Lek taun ngajeng ngoten pripun Bu nggih? Hmm? Lek sakniki kok dereng siap kula nggih, Dik. Pripun Pak niki? Pripun Dik lek saumpama tahun ngarep apa 5 tahun kas ngono? Lah jaremu ngarepe ngrabi aku. Piye mah mlenjeni janji. Tapi berat lek masalah rabi iki. Luwih berat timbangane masalah hati nggih Bu ya. Soal iki yo mikir sandang, pangan, papan. Lah aku Lah tapi kan sampean dhewe sing ngomong ngajak aku rabi. Lha nyapa sampean dhewe malah sing mlenjeni. tahun ngarep ngene ndak kanten. Setahun kas lah tak golek bunci. Yo lek iso ya tahun ngarep. Gak aku lek luwih kok setahun. Nggih Bu, tahun ngajeng mulai kula tanggih omong bapak teng griya barang. Yo lek emak iki ya Le. Karek sing nglakoni, heeh ta? Nggih. Nah, karek sing nglakoni. Lek make wis setuju ae lek ngono. Pokoke yo piye sing nglakoni Eva? Awakmu. Ngono le ya. Nggih. Lah lek taun ngarep yo wis terserah, tapi yo sing ati-ati. Saurunge dadi nakamu urung eneng janur. Neng. Ah, janur kuning utawa blarak sing rurung tuwek ning ngarepan. Nggih. Aja sembrono ya. Nggih. Lek wis eneng ngono sembarang sakarepmu lek ngatur. Nggih Bu. Nah, heeh ya wis. Terus nggih Bu. Heeh. Nggih pun naten kula tak mampir jamaah. Heeh, ya wis, Nggih. heeh, ya wis Le, heeh. Hati-hati ya. Nyuwun pamit ngoten. Heeh. Heeh, yo. Monggo Pak. Bareng riyen. Hati-hati. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye to jrundunge iki piye kok iso jelong ngono ki, he? Piye jawane piye, he? Kok kejadian sampe kok kuwi make ora ono jawane? He? Kuwi lho piye karepmu piye? He? Kok wis kejadian sampe kaya